manggakan dumateng panjenengan sedaya Citra Rimba Sugeng Hameksani. Aku rada kes Citra Waku lagi pingin mikir kerja Tajang lo kowe aja tresnaku mung siji kowe langit bumi kang dadi saksine yen ning ati ra ono wanita liya jadi mana-mana itu mutusi aku rane nganti-anti aku lunga mong golek rezeki yuk Citra Rimba Indonesia.
komen iki lho. Iki nganu TikToker iki bos TikToker iki kodang-kodang kabeh iki wong loro iki. Assalamualaikum bos. Oh. Lah iki iki ya? ora ngono iki aku cok biasane nonton di YouTube alhamdulillah ketok Oh, niki juragan TikTok. ya aisik. Oh, Ra idoni kalau oh Mas nggih Mas. Baik. Nggih Mas. Baik, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah awak dhewe met bengi-bengi ana ning endi kene met Mriki ning Indonesia. Ah iboni lho met kuwi. Ora ro aku. Indonesia matane. Lho piye ayo takon sik. Adi Rincing. Benceng ya, iku didongake met. Muga-muga masyarakat iki sehat selalu lancar Tentrem ayem barokah. Lah iki ditesek kok kene met. Lah napa? Iki kan go flash to met. Heeh. Untukan aku brongos. Heeh. Nah iki nek kena flash kene iki difoto ireng met. Oh, kowe pemantul cahaya kok piye? Iki manfaate wong brongos ana fungsine met. Lah napa? Deloke panjenengan. Nggih. Amin. Heeh. Iki syaratnya kudu brongos. Do gumun asine. Nek do brongos iso nyemprit. Nah, aman. Iki syaratnya brongos. Biyen bose gumun nanti. Brongos iso ngene Pak. Lah iya, alhamdulillah tumpuk blek met. Enter YouTuber Lah iya kata disapa kabeh met. Nggih. Muga-muga sejo YouTuber kene iki sehat selalu. Lancar rezekine. rezekine lah iya. Panjang umur. Lah iya iki wis. Tanpa ini kita bukan siapa-siapa. Lah Lah iya. iya. Berikan tepuk tangan semuanya, Say. Heeh. Lah iya. Des, kowe untune tekan Papua lho. Kok iso? Mergo YouTube. Lah kok tak idoni we? Lah yo piye tenan? Untuk tekan. Lah yo tenan kok. Mergo sorotan. Iki lho, ibu yang lenggu ngasih mekekel. Heeh, kowe Ngangge pampers mboten, Bu? Sampean ayo. orang ngrowok ngono. Lah iya, Nggih. langsung dikasih rodat pertamane, Oke, Bos. nggih. Lah iki yo karang yo bagi-bagi waktu awak Nggih. dhewe ngono. Main Lagune durasi. pertama, Bos. Heeh. Apa iki pelik pras? Wajib. Wajib gawe. Udu, Met. Apa? Apa? Ayo pra kanca. Ngene Mas ya? Yo. Asahan teloro. Rukun kang siji. Aja guyu to. Sasira, sasira kalamangan diro. Langsung diro jate mawon. Ya Lek. Ayo pra kanca. Langsung ya di adab sanad dia
wedang mik meneh kuwi. Napa Rosi napa? Rosi napa dan Rosi? kathok. Rosi wis nganu wae. Rosi dan kathok. Lah kok iso? Lha iki sembake brodol kabeh ana. Lah nek wong lanang ki nek cantelane mosok mbok otrok. Nyatane yo brodol kabeh ngono. Lho, pras. Apa meneh iki? Lah napa? Latu-latu. Latole jeber. Lek prasra yo ngono ki. Iki kan informasinya urung tepat to, Met. Heeh. Nungake haba-haba dari saya. Siap. Ya. Yo. Ana semprit sing sepisan pindah, ana semprit ping telu. Loro langsung formasi, semprit ke telu. Bubar. Oh, udah bubar no. Aja. Langsung jadi siap-siap. Heeh. Papat. Dodok. Oh iya. Ya. Dirungake, Mas. Dirungake. Wis tuwoke dirungake kupinge ya. Papat Dadi sing tuwoke kudu dirungake. Lah iya. Temengi aja ngeyel. Memimpin. Dane kegukeh lato-lato. Iki. Sing tuwoke teges. Aku nek wis nyekel mikir gendeng. Lah iya pancen kowe iki gendeng. Ora masalah. Masalah. Yuk. Ayo, langsung saja. Set. Ayo, tuwek angel ayo. Kandhani kok yo. Ayo. Kose matono no. Kandhani kuping. Wo, tuwek iki. Aja ngono. Sing alus to, Des. Sing alus. Ayo. Loro. Jangkut loro. Loro formasi adep-adepan. Iki lambene wis kedel lho, Bos. Lah iya. Telu siap-siap. Idune wis akeh yo. Nah, iki Dadak. wayahe Lek Rut iki. Ya Wayahe apa? Lek Rut. Nggih. Lagu no. Lagune apa Lek, Bras? Wajib ngain. Sik, kowe iki aja nesu-nesu to, wis tuwa iki. Aku males nek nesu. Wajib ngain. Lanang wadon. Loro ilmu. Gampang nesu aku. Lah piye? Aja nesu-nesu. Kowe iki tegas ra nesu. Wajib ngain. Lanang wadon. Loro ilmu dirungake Mas. Lanang wadon ki loro ilmu Mas. Wajib ngain. Lanang wadon.
Ngawur nih gue. Rapopo aku. Rapopo. Aku kok rasanya mah kerowak untukku. Wajib asik. Rangkep rong lagu. Rangkep lagu Jos. Iki kanggo gawe. Heeh, yo. Artis Yo, kon maju ngono ya. Iya, artis dhewe gawa rene. Ayo tak dol kok ning kene kok, Juk. Tak dol. Iya. Ayo, sap tak sepoti aku. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua yang hati kami sudah ayo datang ngangel teman-teman. Ya bosik to anjir. Iki kok rada- semangat banget to bengi. Aku iki semangat iki. Disemangati karo ayam. Ayam sopo? Ayam Ayam kuasa. bebek. Oh, aku kan jadi papa. Papa gedang Mas. Njuk karo Mamah anu. gedang. Ora. Karo Piye? mama belara. Mampir mbahku. Ayo. Nah, Rika nak kepi. Iki lagunya apa? Dari ngomong. Karepe. Piye ta iki? Sepot iki. Iya bagi. Ya ya. Mino ya. Itu iki. Iki kan ngopo? Iki Tak sepoti to. Oh, sepoti to. Sepotane Rindi yang kudune kuwi. Ah, prase kocruk. Lah kowe mah milu kowe kentir. Lah aku wis sak siap, aku wis nyempriti, Bos. Lah sido. Ya amputan. Ayo. Barisan. Angel. Ini dut, Dut keliru ke bos dhewe. Ayo. Lagunya apa lek Rindi? Baik. Satu tumpang hadirnya untuk Panji dan Soyo tentunya dengan artis kita kondangnya dari Magelang ya mangga pakai bajunya kebaya merah seperti sarangan tahu Abang endi? aku Matane iki melek mangane jan iki melek iki nek bojo karo iki enggal mati lah ngapa? urung-urung nyenek nih ya oke baik kita tampilkan ya baik kita tampilkan dari artis kita tadinya maju sedikit jangan maju sedikit 1 2 ekeh kayak wong sopet riko yuk
Yuk, semoga. Wis ono sisian Cinta Rimba Indonesia. Ning atiku sasuwene sliramu ninggalke aku aja posake aku aja nesu karo aku wong tuaku wis kepecut entuk mantu ora gelot iki jan upin-ipin kowe mburi panggung kono lah udan melo dumetek sing wayah-wayi matur suwun Bos iki tenan apa yo ono mimpi rasane sliramu Rampung Met, penyanyi ini wis kanggo kabeh. Iya toh Met toh. Gak ngomong ora kowe jane. Nilih mike kono lek Zen kuwi lho, mike hairless lek Zen. Lah mungkin dikucek ngene. Heeh. J, Langsung wae. Heeh. Iki posisine piye? Mantep ngene, Bos. Yo ngene iki. Marep metu. Marep metu Rono. Marep Rono. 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 Rono.
Ojo bunuh diri. Ojo. Nyol ya. Kok viral we. Oke ya. Pemain mondolan keok. Ono lemut. Ayo, langsung direcanke wae. Ya manut pimpinane kuwi kok kene kok. Apa? Kita pemuda, oke. Yo. Ayo Met, wis wayahe bar iki lho Met. Ya. Ya. Wis. Kita pemuda Islam Indonesia kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan satu kami mencari ilmunya supaya kita bisa mengajarnya di dalam dunia dan akhirat. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dan satu kami mencari ilmunya supaya kita bisa mengajarnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Pripun? Kurang banter. Sik. Pripun? Baleni neh. Ayo. Baleni neh. Kurang banter. Lek Aldut baleni neh. Ora kita pemuda meneh. Iki jarene kurang banter jare. Iki tuwek angoh mrotoli kabeh. Ayo. Yuk. Kita pemuda Islam Indonesia ingat kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Kami mencari ilmunya supaya kita bisa mengajarnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa mengajarnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Tak takonane. Piye wis? Wis sak semaput. Kurang jare Pras tok dhewek. Hah? Wis tenan Pras, misake lato-latomu. Wis tuwa. Ya wis, sekarang ki awak dhewe iki kok duwe untran-untran to Pras. Ayo, iya to, siap-siap wae. Ayo bola-bola do siap-siap. Apa sing awak dhewe dikanggokke? Ayo dijumpuki alate. Yuk ki wayahe untran-untrane wong. Langsung wae cukup untran-untrane. Ha iso kene wae gak apa-apa. Ayo iki bingung wis tua-tua ki. Tua-tua ki udah bingung. Ayo. Bali kira. Yo bali kira do ganti dhewek. Iki lho. Nah iki. Ayo. Kene ae rasa ado-ado. Heeh. Lek Rudi. Nah, iki siap-siap untran-untran maneh. Ya riko dhewe kok. Ayo lho kok nyol. Riko ki Ana Mas Zen. Yuk, ayo. Saiki saiki opening sik ke biasane iki. Ya Allah biha. Ya wis, iki biasane kok. Kok nyekel mikir sapa? Miki Andes. Ya Des. Ya Miki tuh langsung. Kembali iket nyong kepiye? Pasang ke, ngerti gak iket tangga nyong? Api, riko ngono ke sipok mako bakul sate kok. Ayo, langsung.
Yo, semoga iki karang yo untran-untrane mbok koyo ngopo bersama Citra Rimba Indonesia. Ayo guys kadang latihan. Ayo, semoga. Jo, gini. Iki wong gede-gede guys teko iki. Si jedang ding golek zen ndak ilang. Golek zen wis ana le duwe. Lek zen ke zen gede ya. Ayo. Ayo. Ayo, wis muni urung sampean kowe. DL audio. Gini. Ya. Gitu. Iki ana glebere barang buka yang apa wujude. Wis duwe caleg para satriya kang nitih. Ya, Ca. Sing ati-ati lan waspada. Ya wis.
royo kabeh padha kali kabeh padha wedi jagat raya. Iso
Demikian tadi persembahan dari Citra Deva Indonesia yang hadir dari Desa Kerumbaan, Kecamatan Kajoran, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah, Indonesia. Tentunya malam hari ini masih dalam nuansa tasyakuran Tirto Aji, warga masyarakat Senden Krincing Magelang. Ucapan selamat dari kami Citra Deva Indonesia, semoga air yang dialirkan ke dusun Senden Krincing Secang mudah-mudahan bermanfaat untuk warganya. Oke, malam hari ini langsung bersama Sri Kandi atau gimana teman-teman? Oke.